Kabupaten Padalarang. Yo, aku Pejiman Jogoroko. Oh, Jogoroko. Sopo ku, eh? Tumenggong Wiro Punosko yang mentarang. Manu tau tahu, gateng siamu, eh? Iya, gateng. Gateng, gateng, gateng. Ayo, ayo. Iki projek petanam wis tuwa do maju ae. Sing enom ora maju ae. Anane tu. Nadyan kok isih wani maju nang palaga. Wis apa li? Aku Joko Sukoe Pejenemane Kanjeng Adipati Encik Semae. Pandan aran? Hmm. Nungkul. Piye? Nungkul lho ae. Nungkul iki ae. Iyo, iyo. Iyo, iyo ae. Waduh, iyo ora kroso. Iyo. Ora, iyo. Waduh, ayo maju maju. Nyeleneh kowe ya. Kok nyeleneh? Kabeh priya kowe wanita dhewe, ha? Oh, kowe ngremehake karo wanita, ngono apa? Ah, ora. Nah, ayo. Yo. Kowe bali yo. Hah? Bali rasa nang Pandanaran. Rumangsamu aku ki utusan dari kepi. Utusan wong wis tuwa. Nyorohke nyawamu ngono apa? Nek iso kowe mateni aku apalah yoga. Oh, njaluk mati to kowe? Kowe lha seneng apa? Ketiban tanganku iso jengkelang pandamu. Cobanen. Tenan ta piye? Ora. Kowe, waduh. Oh, aja mbok anggap sepele aku. Metes. Kan ngambleng? Ya, tak genti tak tampuk. Ati yo. Duh. Ayo. Ora apa-apa. Apa? Patung meneh. Iki kok tenanan ta iki? Ya ora piye. Ayo. Tan. Yo. Saiki nganggo gaman. Nganggo gaman. Yo. Tak ladeni. Ayo. Tamanan iki. Yo. Wasis kowe ya. Wasis. Yo. Yo. Tenanan sampean iki di, eh? Leora tenanan iki arep apa meneh? Mumpung sakniki bantening prajurit dereng akeh. Mumpun sakniki sowan mawon sampean di. Pripun kula karepke kok? Pun kula ora miris ora wedi. Wis mantep timbali lo. Gagal apa ngajak? Oh mati sampean di, eh? Ayo. Iya. Awas. Iya. Iya, digoyo kira. Iya. Lipat sampean. Wis iya. Ayo. Ayo. Ojo ido. Waduh. Ayo, waduh. Wat. Ayo, waduh. Lo, waduh. Eh, Joko. Lan kowe batek manapun? Iye. Hmm. Saiki kudu sing ati-ati. Iye. Sing Joko kudu saiki patak haris meneng tepis piringe kadipaten, eh? Iye. Menawa engko ana muringe Kanjeng Sultan aku njur ngreke kabeh prajurit ing Mataram. Iyi. Iyi, kowe badhe tanggel jawab. Wes engko sikanipun Kanjeng Adipati mangke. Aku tak kundur Kadipaten. Iyi, sediko. Iyi.
pripun kok manuk blekok? Manuk blekok wis nganti tuane semene ora ngerti iki kepriye. Kowe nek ngerti tak takoni ayo. Piye? Padha dene awak dhewe dadi ular kirik. Ular kirik piye to? Ah cantrik kirik. Cantrik iki nang dindi ming bocah, cantrik wae to. Cantrik iki ora bocah. Senajan tuwane ngono sing dadi cantrik. Lah iya nek sebut ya cantrik. Ning sebute ra sebutane mesti bocah santrik. Aku ra sing ngundang sang pendeta mergo tuwa kono. Mulane iki padha karo manuk blekok kuwi ayo kowe nek ngerti. Tak takoni nek kowe wis tau keruh-keruh manuk blekok to. Sing aku takoki ngono apa nek manuk blekok ora barang aeng to kuwi. Lho, rumangsamu reh ning awake dhewe iki urip ning rombongan kapanditan ngono. Dadi apa-apa kuwi kudu disuroso. Dadi nek ngen pendeta iki urung tau ngrembug manuk blekok. Ya, kowe aja omok lho tak takoni cilaka kowe. Takono sak bujatmu nek mung takon manuk blekok wae manuk blekok piye sikile dawa. Lah nek mele sikile dawa kuwi barang wis nyata wis ketok saiki tingkahe sik manuk blekok kuwi. Sebabe apa kok manuk blekok kuwi nek nucuk yuyu ta mau nggon gendinge adate rak percil. Kayak kok sikile digantung siji iki apa sebabe? Wis. Kuwi ngematke kok ngematke barang sing arep dicucuk. Nah, kowe kleru le momong. Kau ngono kok wani dadi cantrik. Ngemat kayak gini orang iso kok gantung sekali umumnya bang ngemat kayak gini nges bang ngier kaya kena lo nanti kau bang makat nah mula kui yeah. Aku ngemat kayak sengat di total kui kok ngemat kayak seng di total amlo hanya sekali gantung siji orang uno abi ya nek we ayo coba seng gampang we tur nyotau kui mula sekali gantung siji sebab nek digantung kabeh tiba. Si manuk blekok kuwi. Ha iya. Mung kaya ngene kok tak omong kowe. Ora sah. Ya men kok iki barang lawas-lawas iki tinggo. Ayo. Ya saiki diomong sing aeng-aeng. Apa? Hah? Wis jak mbayar. Aeng-aeng ya bangsa ngandake pengalaman barang ngono. Saiki ngono awake dhewe iki dadi cantrik rak meng golek kepinteran ta. Sok nek wis pinter awake dhewe iki aja kepengin meng arep pengin dadi penggawa negara ngono. Tadi ya sing gawe yang sebuah barangnya ditandangi nek nyuk kabeh kepengin do dadi abdi kepengin dadi penggawa negara ya engko gawe yang sebuah ana sik nandangi ha ngene kok gawean jaba iki kowe kok mempengi gawean jaba wae iki lho sing jenenge nek saiki jenenge wira swasta iki opo ya lah iya ta aku saiki ngedeke bingkil jam ha tukang jam kowe bingkil jam aku bingkil sik njegok kae karo. Piye? Kae ra ono bingkile kae ra tau rusak kae koyo ngono kae. Kowe wis ngerti apa suka dukane wong gawe anu wong dadi bingkil jam. Piye? Ayo coba. Piye? Aku wis tau pengalaman bingkil. Aku nek sing marane jam ki ngerti ku ya mek garek weruh sak ngono kuwi. Pancen ora ngerti jero-jeroane. Bingkil jam kuwi ora ora penekan, ora angkat junjung gaweane enteng. Angger mangsane arep hari raya kae. Dino Riyadi, sing dandak kokah. Aku pas ngarep Dino Riyadi sing dandak kokah banget aku kawit esuk wae nganti ora keber mingset. Bareng sing dandake do lunga, rada selat ta le. Aku yo entas dandan-dandan buka-buka mlayu nyang mburi rekane arep isuh aku. Rekane. Aja. Bareng aku ngangetke jempolku sikil dadi gedhe banget lah aku iki. Gedhe mengko njuk wulune ngon sikil iki ketok diwut-wut lho kembungok sak kayange. Bojoku teko. Napa bapakne napa bapakne? Ana ya aku iki jempolku iki piye jempolku? Kana ya ndarani kena apa-apa ngono ta. Mergo ayu. Aku bengok mergo jempolku gedhe banget iki. Bojoku nyekel cet dipecet-pecet. Aku urus jempole bojoku. Aku ya bengok menah. Mbokmu utekmu ya milu gedhe. Bareng bojoku ngengetke aku. Guyu. Guyu. Wadah. Kowe iki sing wong edan kok. Apa itu bapak anu mbokmu? Lah kuwi apa? Sing tememplek kuwi. Lah wong kowe lemu teman ndang gawe ya urung tak copot ngono kok. Bareng tak delok, wo aku sing ngangguk. Kuwi keker kuwi. Nganggo Surya Kono tememplek ning mripat. Mulane aku ndelok apa-apa kuwi gedhi to. Ata nek wong sak omah iki buta kabeh ya ta. Aku kuwi beja kowe mek weruh jempol, ya ta? Iya. Aku nek ngantek weruh untune anakmu, lho, ya ta? Wah, iya saya ra. Ora saya kuwi mesti girap-girap. Angkara ini jenisnya pengalaman kali. Pengalaman
Gue ya ora wani ngandak kene ndelok liyane apa-apa ngono kok. Aku bangsa pengalaman kok bangsa mingkewan wae tak rasane. Berarti men wong nang penditan kok nang kapertapanan kuwi. Ayo mlane awak dhewe nek leren le nyantrek ngono iki ya nyambut gawe sing apa sing disani awake dhewe le. Ya kuwi apik nek kowe duwe sampean iso ndandani jam kuwi. Iya. Langsung anu wae nganake pasang kae pengumuman kae. Iya. Tukang bongkar pasang. Ngono. Aku. Ayo, aku tandangi wong loro. Hah? Aku sing bagian bongkar, kowe sing masang, ngono. Terus nek men khusus kon bongkarke jame tok kowe aku sing bongkar. Ini bongkar pasang rak digenahke nek kowe ngon tukang jam. Nek muatan bongkar pasang, kowe kon bongkar omah engko. Malah kewan. Lah jare wong iki sik dirembuki jam kok ya. Oh, lah iya tukang bongkar ngono. Ane kuwi nang nek ora sambung karo pertapan kene ya. Wis aja werna-werna nek momongane dhewe rene nek malah tak ditakoni sing werna-werna. Ora arep takon werna-werna nek. Ah iya. Ora tak nek ora takon tak kabari le. Mah gila iki makmu gedhe iki jempole malah tenan marai girap-girap. Wong-wong edian saya tuwa ora golek dalane ing padang. Lah malah ngene-ngene iki. Eyang gawa obor lah. Aku ngobori apa? Ya menela golek dalane padang nek peteng gawa obor. Bapak mau orang mereka boleh cokro. Harus nurung kita cerai. Neng di to. Saja izin yang kebun saja. Saja, aku yakin ngerti kenal kok raja omongan kok min saja. Kau yang set ngono kok coba. Aku wi prapto aku wi coba. Nek bangsa pendito ini mestinya ya. Nah, tunggal dini leo rasa ambung gunuman. Ngerkoso saja aku gunuman karena aku ngerkoso. Ayo saplai urut. Dibedani jempolnya makmu gede cokro kuwi aku ayo wis. Kowe ki anggere kokean ngelmu peparinge bapak, njer guneme ora sambung. Lah kuwi. Werna-werna ning ora genah. Aku ki mek ngapalke kae lho ngelmu iku kelakone kanthi laku ngono kae ta. Kae kena nggo penataran barang ora iso mung liyane nembang kae wis rampung. Mula wong ki kudu kurang sampurna ki mergo kurang syarate nek. Piye? Ya nganggo disyarate, syarate iki ngelek. Ora ngombe. Ora ndelok sorot sing sengenge. Ora urung jaba aku syarat. Iki nggo gayung ilmu ngono. Kuwi malah wong kualik kuwi. Ora nrimo karo sing gawe urip. Wong dikai srengenge, dikai apa-apa kok njuk ora mangan, ora ndelok srengenge. Lho. Kuwi jenenge wong ora nrimo. Kuwi wong gayuh kok. Sebab ngelmu gaib nek digayuh ora sarana peteng utawa meneng. Ngono kuwi iso teko. Aku carane tempe digembacem kok. Lho, ngadil ora. Mau Surya Kanta saiki kok dadi tekan kok baceman iki lak ya wis. Lah sing jeneng wong kok kan ngelmu iki kok khusus ora edan wong iki. Ilmu mau ngomongan ora turut, omongan ora gathuk, ngomongan werna-werna. Lak njur tekan. Wing kok njuk kandak cem-ceman barangku mesti njur. Ini tak kandhani kene. Piye le? Mumpung bapak durung rawuh. Lah iya. Tur mengko ya bakal tak aturke nang ngersani bapak. Aku ki ora krasan ning omah saiki. Krasan. Ah piye-piye? Nek pancen ora krasan ah ya apa pindah saka kene ngono. Lho sing mare ora krasan ki ditakokke ra ana to. Apa ya nyawang sesawangan sing wis ora nyenengke? Apa ya lituru kurang kepenak? Ku malah kesuwen wong ngono. Kurang enak lho sing mare ora krasan ki ra ana to sebab e wong kuwatan ora krasan. Kowe ki wong mek jamoman kok njur kaya entel dadak nyelidiki ditakon iki ora kerasan iki piye kok aku ora kerasan iki nek ora kerasan apa pindah ngono kuwi wis pas kok njur kaya ngene sing tak karepe aku ora kerasan mapan ning pertapan Gunung Pring kene iki nah kuwi ning Gunung Pring ora kerasan mergo saka mekaring atiku ngrasake swasana apa sak lawase urip aku ki mung kaya ngene iki ora sak ora do gelem ngrasake. Esok kae sing ngene njedul saka wetan. Saya dhuwur, saya dhuwur, saya dhuwur, saya munggah. Aku ki uripku ngendikane bapak. Nek padane sing ngono agek tengah ni. Bakal iki sing munggah, munggah, munggah. Junjung derajating kulawarga Gunung Pring kene. Nek rene wengi aku ya ming srawung karo kowe, ya ming kok cak ngrembug tempe baceman, kok cak ngrembug apa aku mau jempol sikil kaya ora meletik pikirku
Malah lho, iki malah anake dhewe iki Bapak Canom rada nalar ngono. Ah, kowe iki sing ora tampa kok. Kuwi sing dingendikake momongane dhewe iki jatine iki ngelmu. Ming kowe sing ora tanggap kowe dijajaki nek ngono. Lho, kok ya? Lho, ngandake sengenge sekawetan. Sekawetan. Saya dhuwur ning dhuwur tengah panas banget. Engko nek ketutupan mendung jenenge rembes. Wis ora gaduk meneh to. Ayo. Apa kok ora jeleh? Rino wengi aku mengadu arep karo wong sing ora tak onekke waras. Ha iya. Nek jane iki omong iki rada sambung karo mau kae. Tak iki srengenge ya rembes. Iku mergo ya kaling-kalingan sampeyan kandhaku. Niatku kuwi aku arep golek tambah sesrawungan. Seserepan syukur bagi aku bisa ngabdi. Ning negara Mataram ngono apa kepiye? Kuwi aku mbak. Kuwi kok kaya ya rada bener. Iya toh. Ala apa wong kene dadi abdine ngratu. Lho. Cedak karo udan negara, cedak lir samubarang, kawruh kang luwih sampurna. Ning nek kowe karep kaya ngono arep ning Mentaram dadi abdine ratu, iki makmu gedhe cakra iki wis mesti Suraya. Piye ta? Mula mau ngandhakke Surya Kanta mau merga dheweke iki ora seneng dadi punggawa negara, dheweke kuwi mula terima mbacem tempe kowe mau. Iya. Aku ora kaya ngono kuwi. Ana kabeh wong metu njuk kepengin dadi abdi, ra ya njuk kebak ta njuk sing nandangi liyane ra ana nangkrak mrene ngono ta. Wong aku ya ora meksa, aku ya ora arep ajak-ajak. Ya ming nek pancen dheweke iki melu wong nyatane wis ngomong aku ayo. Ayo kuwi ora malanit. Lah ning kowe ya wis diwelek sak kabeh pengertian ngono kuwi. Karo dadar. Ajeng ya kalian. Sapa sing arep are? Kang Putra. Karo bapak ora kena matur bab. Ora, balik cokro mau. Iki wis tak pedhot wis damar mancung. Iya nek ora krungu. Nggih. Nek krungu yo ora dialing-alinge apa meneh. Are. Apa dikira aku mau ora ngrungokake anggone padha omong-omong apa? Kiai sampun midanget. Ayo mestine krungu wong jarene wong dikuping ki nggo ngrungokake. Ana kados kuwi. Dhewe tau ngomong dhewe kok. Oh, kene matur. Rembesing srengenge mau kudu kok dandrahke. Iki sang beganus dawuh jarene nek duwe kuping ki kena nggo ngrungokake. Iya. Ning awake dhewe nek mangsuli kok darani cara kuna ya. Awak jan kae yen dikuping. Ayo kowe tuh gale manuk rekok mau. Iya iya. Monggo-monggo kelatih sampeyan sampeyan kelat baik sik. Oh iya. Ya, kene rada maju kene. Yo pak, kowe duwe penuwun utawa kekarepan kaya ngono. Wong tuwa kuwi mestine ya nyarujuki lan yo mangestoni. Nanging apa kowe wis duwe sangu kowe ngleksanani sing dadi karep lan penuwunmu kuwi mau? Aku ora iso matur, sangu apa sing digersakke panjenengan? Ngene. Wong dadi priyayi kuwi abot sanggane upamane kuwi duwe kewajiban ora kena mingkuh ing pekewuh lan nilar dateng nang kewajiban. Yo yo kudu madhep mantep kanthi lahir batin yen kuwi mingkuh ing gawe ayo cabar kang dadi penggayu. Ning nek aku ngleksanani apa kang dadi ngendi kamu iku mau apa bisa ing besuke aku tinampa suwita ning negara Mataram. Kabeh penuwun kuwi yen dijangka kanthi dijangkah ora bisa kelakon saka ngendi mesti bisa kelakoni waton kuwi madhep mantep pituture wong tuwa sing mawarna-warna kuwi nggunen aja kok lalekake kudu wani ngalah kudu nrimo lan sak kabeh kesaguhamu kudu kok tindakake kanthi lahir batin lan tumemen. Ya to, Mak. Pancen karepane ngatiku ki ya kaya wedaring pangandikamu kang mengkono iku, Mak. Hawe jeneng ora ngono.
coba tak aturi menggari. Yen aku ming tansah oning pertapan Gunung Mpring kini, serawung karo kabeh poro cantrik. Lah ora ana kaundhakane nguripku. Iya. Senajan aku kuwi putramu, panjenengan kuwi jejering pendito, ning aku nduweni kegayuan, uripku besok aja ming kaya kowe kang tak karepake. Ora kok jeneng remehake marang panjenengan ki ora. Ning aku kunduweni pepenginan supaya aku luwih dhuwur tataraning uripku tinimbang kowe. Semoga besok anak lan putuku saya mundak, saya mundak, saya mundak. Ngono dadi jagat pesrawungan iku saya maju. Tak gondelana dadi kaya ngapa mapan kowe wis mantep kang dadi kekarpamu. Lah seranane. Kowe kudu nganggo syarat kang supaya tinampa marang sakabeng penggayuhmu. Piye-piye seranane, Pak? Asing kok tuju sing anteping pikirmu kowe njujuk swita ning endi? Negara Mataram. Mataram. Iya. Ana ngersane Kanjeng Sultan Agung Anyokro Kesumo, Pak. Kowe njujuk kowe ngalun-alun. Yen ana ringin sak kembaran, kowe ning tengah kono PP. Mungko yen ana priyoga kang nyaketi, kowe ngaturake apa kang dadi panuwunmu nggih. Jen ngono kegancangan Pak, tak estu aku apa kang dadi weling. Iya. Lek wong karo lek prakto tak jake, Pak. Iya, oh kok jak. Kowe melu ning Mataram ya, Lik ya. Nggih, nggih, nggih. Kono-kono tutno, sing ati-ati ana laline lingno. Sampun Kyai, sampun. Iya, iya. Patih Singoran. Kulo sinuwun. Apa ana sewani tumenggung ngalap-alap? Menika sampun ngabiyantori ngarsa dalu. Ditumenggung. Kulo regi ana patih, rada majeng mawon sowan. Ton inggih, sentika. Apa kang bakal kuunjukake marang aku sambung dawuh timbalanku marang kulo ing Kadipaten Padanaran, tumenggung ngalap-alap. Ton inggih. Nyambet kalian ingkang kulo aturaken regiono patih naliko semanten. Pancen adipatin Cik Simail menika mboten kenging dipun damel gampil. Niatipun sampun mboten purun suwan malih wonten ngersanipun Kanjeng Sultan Agung. Malah sampun ngimpun poro nem-neman sak menika sami ngladi ulah kridaning perang. Banjur kuwi ndak paringi purba wasisa. Kulo mboten saged nyembadani dawuh timbalan dalem. Patih Singorano. Kulo sinuwun. Yen ngono apa kudu aku dhewe kang tindak menyang Kadipaten Pandanaran. Ngrambungi perkara Kadipaten Cik Simail iki. Aduh, sinuwun. Menawi ingkang sinuwun tedhak piyambak mboten badhe prayogi kelampahanipun sinuwun. Salebetipun kulo nampi aturipun tumenggung alap-alap perkawis kawontenaning Pandanaran. Salebeting pikiran kula taksih ruwet derengan salawengan dumadakan kula wonten ing alun-alun. Wonten nem-neman ingkang PP wonten ing kagungan dalem alun-alun sebut. Awit saking menika menapa wonten kersa dalem nimbali nem-neman menika buk menawi mangke saged kapundhut pambiyantu. Yo yo. Coba dawono. Nggih, pesuwun ngalap-alap. Kula cobi ditimbali. Nun nggih, sendika. Sing ora anu, kula. Iki apa sing kok atur? Nun nggih. Kuwi bocah saka ngendi lan sapa jeneng? Saking Gunung Pring. Nami kula Joko Prasetyo Sidhuwun. Joko Prasetyo. Nah ninggi. PP ana alun-alun Kraton Mataram. Darbi wigati apa Prasetyo? Menawi wonten kepareng dalem,
abdi dalem kula kepengin suwito wonten ngarsa dalem ingkang sinuwun Kanjeng Sultan Agung. Kepengin suwito. Nah nggih. Ngene Prastio. Gandeng Kraton Mataram lagune ribet. Ya kawit saka pamirenge Adipati Pandanaran Cik Simahil. Nah nggih. Kowe bakal ndak tampa nggonmu suwito ning Projing Mataram. Nanging yen kowe bisa ngudari ribet ing Kraton Mataram, apa kira-kira kowe saku? Menawi menika ingkang dados rananipun abdi dalem kula nyendikani. Saku? Dan inggi. Yen ngono Prastio. Dawuh timbalanku marang kuwi. Sowan lanurane Adipati Pandanaran Cik Simail kuwi ndak pasrahke ndak borongake marang kuwi. Dawuh dalem kados sampun kula tampilah dalem kula nyuwun pamit dinten menika. Yo yo, kepareng nyuwun pamit Rekyo Nopati. Nyangoni slamet lah. Patih Singorani. Kula sing mangu-mangu rasane ngati. Noni, apa kira-kira bisa Prastio ngrampui kami? Lawang temenggung halap-halap wong kang digdaya. Kulino ngadani perang wae kalah mungsuh Cik Simahil. Prastio apa bisa ngrampui? Ingin kula jagakaken namung sih palipirmaning pangeran ingkang suci. Ya mung ngono. Aja kami tigang. Noni. Najan mbok menawa lakune Prastio duwe cara dhewe. Aja nganti akeh beban tening para kawulan prajurit ing Metah. Kersa. Mulane memanu ana lakune si Prastio. Ana niki. Sendika nyun pamit sih. Yo yo Sing Ora.